Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, pasinaon kale kita sinau bab tembang macopat. Apa iku? Awujud lelagon unen-unen kang ditembangake kaiket paugeran tartemtu, yaiku ana guru gatra, guru lagu lan guru wilangan. Guru gatra iku jumlah baris dalam satu bait. Guru lagu iku tibaning swara atau bunyi akhir vokal. Guru wilangan yaiku jumlah suku kata dalam satu baris. Tembang macopat iku ana 11. Mas Kumambang, Mijil, Asmaradana, Sinom, Gambuh, Dandanggula, Durna, Kinanti, Megatruh, Pangkur lan Pucung. Struktur tembang macopat yaiku saiki contone tembang Kinanti. 8 U, 8 I, 8 A, 8 I, 8 A, lan 8 I. Diitung suku katane nggih. Iku mau carane ngudal tembang macopat Kinanti. Cekap semanten, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.